diwastani dinten suwung weton niku. Suwung weton niku wah niku satu anu nggih, beto alat nggih. Oh, weton nggih. Nggih, dados anu enten suwung nggih. Suwung niku artine apes sih. Apes sih. Mboten kenging di damel, enggak ada damel ngoten. Nah niku mundut sing enten jarake ngoten. Mbah nek tiyang Jawa niku manembahe kali Gusti niku pripun Mbah nek tiyang Jawa niku? Napa sami kali tiyang-tiyang ngeten iki lho Mbah, nek tiyang Jawa asli. Carane manembah kali Gusti niku pripun? Nggih, penanu ya. Sak niki pancene dadosanu ya. Monggo ten Gusti Allah mawon. Nggih. Mungkin apa to pun kadung ten Islam mangke saupami wonten apa mawon mangke dah mboten tepak ngoten dah mergi terose anu niku sesepuh niku kok terose sirik ngoten nggih sing sembah niku lho madak-madake niku lho sing mboten wantun niku nggih madak-madake ngatimbang pun wonten cerita ngoten nggih monggo hati-hati malih nggih nggih Mbah biasane ten ngene dusun-dusun wonten niku kan wonten istilah nyadran ada sedekah bumi ngoten niku lho Mbah. Nggih, saupami ngilang ngilang nggih king titik nggih. King titik monggo. Nah lek ten para wali niki monggo anu diniati ngoten mawon. Oh mati aku, mati. Yakin mati. Nggih ta? Nggih. Kinten-kinten. Mati estu. Mati. Ngoten mawon. Berarti ngeten bangge inti. Nah kirim kubur nggih monggo, nggih. Assalamualaikum alal kubur darul kaumil mukminin. Insyaallah bikum lagi kun bajene perlu. Aku besok mati kaya sampean ngomong. Berarti intine ngeten Mbah nek wonten dusun sering wonten acara sedekah bumi wonten niku tujuane sae Mbah nggih. Sedekah bumi mboten napa-napa. Mergi napa? Mergi napa-napa mundut saking bumi nggih sedekah ke bumi nggih sedekah bumi itu tapi ini hati-hati ini ya pun lah ini loh wong sing kula garap tenanu niki candi Slumpang niki kula sing nggarap loh nggih candi Slumpang niku ngantos diparani tiyang Trowulan apa niki kula sing nangani niku tetep dewan niku nggih niku nggih, sing penting nggih enten lumpange gedhe napa. Mboten kados lumpang ngoten segi empat ngoten lho. Tapi zaman biyen nggih. Yang biyen. Dados yang biyen atas e ngoten iku to, dados iki. Anu, dadi yang Jawa niku nek inget kali dinten kelahirane ngoten niku sae nggih piye tujuane. Napa? Nek tiyang ngoten niku nek tasik ngingeti dinten wetone ngoten niku nggih sae nggih Mbah manfaate kangge tiyang iki nggih sae nggih langkung-langkung di pasane nggih sae carane posone pripun Mbah niku nek misale badhe dinten wetone ngoten niku pripun carane masane niku malume napa pripun nggih oh niate mawon pun dados niku niate nggih niate sun anu masani wetonku mugi-mugi Allah paling selamat pun kenawan ya pun anu. Berarti benten Mbah kalau nek diwastani kan terusnya wonten poso apis apit weton wonten niku benten nggih kali nek masani dinten kelahirane wonten niku nggih ngoten mawon
Tapi kadang niku Mbah kula rumiyin sering dicerikosi kali Mbah-mbah. Rumiyin nek terusé nek mpun badhe malam petone ngoten niku kedah dimeleki ngantos dangu ngoten niku mboten napa-napa. Tujuane kok awake iki yambak kok. Oh, ngoten nggih. Yo awake. Kok langkung-langkung enten para wali niki napa malah digabung niku. Nggih, Jawa di antara Arab itu. Mbah nek ten gene hitungan Jawa ngoten niku kan wonten istilah dinten suwung weton ngoten niku. Nggih, Mbah. Ngoten niku pripun Mbah niku? Dinten suwung weton niku. Nek diwastani dinten suwung weton niku. Suwung weton niku wah niku sadoan nggih, betul alat nggih. Oh, ngoten nggih. Dados anu, enten suwung nggih. Suwung niku artine apes sih. Apes sih. Mboten kenging di damel, enggak ada damel ngoten. Nah niku mundut sing enten jarak ya ngoten. Jarak. Nek misalnya Mbah tiang niku nek dinten kelahirane Senin pon misalnya lho Mbah niki. Terus dinten suwung wetone niku pas nopo Mbah niki? Oh, mboten apal kula. Oh, mboten apal. Nggih, nah niku betul alat nggih. Mbah terusé kadang niku Mbah rezekine tiyang ngoten niku nggih saged diitung kali miturut weton kelahirane leres napa mboten Mbah kan timen. Nggih leres mawon. Allahu Akbar. Berarti dinten suwung weton niku badhe damel usaha napa mawon. Usaha napa mboten? Mboten angsal Mbah nggih. Mundut sing anu mawon. Mundut sing enten jarak emon jarak ke ini Mbah ten gini rogone menungso niku kan nek menurut Jawa kan wonten sedulur gaib nggih Mbah nggih nggih niku nek tapi nek miturut Islam nggih pun disi tenan mawon. Mergi Quran kadis niku kadah sing apal, tapi kadis dhewe niku mboten anu. Kadah tengok mboten direken. Carane tiyang niku banget ini sagete kepanggi kali sederek gaib ten kene. Rogo niku pripun to? Wis sagete kepanggi niku. Wah gede panggi ge lampah gitu. Lampahan, Mas Roji, kalau ada pertanyaan, ini iki babakan biasae, Mbak. Lek enten tiang badhe pilihan kepala desa nopo kemawon. Nah, niku terus kan saged dihitung melalui asmo nopo. Nggih. Ku carane ngitung ngoten niku pripun? Jangan sampean sinten? Asma kula tenpo pen anggap di pirengaken piye. Amit. Amit. Iki kale lawane napa jenengan kula mawon? Ndak amit jeneng sampean kula wasini sih. Kerol jing ngoten iki. Sampan sering sapa paran ngoten? Nggih, kula sering lelampahan. Oh, nggih bener.
remen lelah. Kok sakit semereng gue. Ditandani anu rewang kula. Lawane sinten ta? Pinten lawane iki? Insyaallah mung setunggal. Kali. Nek kali kalian kula. Oh, ngoten. Lawane enten kali. Meripate kurang niki lah napa ora? Lah nggih. Insya Allah sing dados dhuwur. Ngoten nggih. Nggih. Sopo sing dhuwur, Mas? Kulo, Mas. Tapi dinten kangge anu niku nggih. Sampan ngabari duka liwat HP, duka liwat nopo, duka liwat nopo, ngoten. Mangke kalian Mbak Rosida mawon. Mboten napa-napa nggih. Niki rencang sekolah. Nggih, nggih. Ponakan kula. Nggih, mangkane kula disukani Semerep. Nggih, ponakan. Mbah, jadi kok ngertos nek masih di kula sering ngorak-marik, Mbah. Nanti sinten Mbah nek njangi, Mbah. Kanca kula. Kula ini mboten saged. Mendel ten greya mboten saged. Mboten waket. Tunggal malih bagi pertanyaan dah. Ini saged niku Mbah Sanjo kula kalih sak kanca-kanca niki selamat Mbah. Ngoten nggih, mboten ngene napa-napa. Monggo Mbah di tani napa Mbah. Ngeten mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Muhammad ya Rasulullah. Urip napas jantung Allah kang kuasa. Jurusan siji aku njaluk tulung marang Allah. Lamun ana bebaya awakku. Aja tumomo ora tumomo. Saking kersane Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pun wonten niku mawon, Bang. Nggih. Nggih. Sampun, Bang. Ampun nyerah ngoten kok. Nggih, Bang. Nggih. Sampun Pak nggih, matur suwun dari. Pun kula caplok nggih. Nggih, pun matur suwun, Mbah.